akhirnya iso ngrasakne kampung halamanku. Hari ini ijo-ijo, seger-seger. Ayo aku. Gek piye lho? Pari sulami bolak-balik kok. Panggah arang-arang ae tukule. Ayo. Lah kok enek artis liwat kene? Wah, ini pol-polan nek. Hah? Ora umum. Tapi koyok ora tau rocah kuwi aku. Yo ndak kenal. Sik. Penjajal tak tekok ndariman yo. Menawa kenal. Biasane jamyah ini ki man pedet enek neng kebun. Mesti neng kebun. Wis tak jujuk langsung neng kebun. Budal kebun sik. Lombok wayahe panen. Lihat kebunku penuh dengan lombok. Huh? Wow, ada yang merah dan ada yang hijau. Siap. Hari ku panen semua merah dan hijau, pedas semua. Wow. Lah kae pedete neng kono e. Opo ki? Gak enek wong. Iso setan. Awan-awan nih. Yo, setan tenan iki. Allahumma lak kuntu. Gua dika amang tu. Gua lari. Dan cok. Setan kok awan-awan wani ganggu ni wong. Allahumma barik lana fi ma rajat tanah wa kina hada benar. Iku ngono do ngamangan blok. Jancuk, tak kira setan. Jebule celeng. Celeng matamu. Wong moro iki lho ora ngomong-ngomong. Sing ganggu wong megawe. Aku ki ora ganggu, Man. Iki enek sing tak omongne penting. Banget awakmu. Beh. Penting yo penting, tapi lambemu kuwi lho. Aja koyo kukusan. Ngopo lo? Ini lo Man, aku mengendalan terus cewek wayu liwat. Beh, kowe iki lo, nek urusane cewek matane awas men. Lah iya, aku imbuh Man. Raimu didi. Sik to Man, rene ku mau arep takon. Mbok menawa awakmu kenal karo cewek sing aku roh mau. Lah, arep kenal saka ndi yo? Wong roh e ora. Tak omong arek wayu. Tenang. Lek didelok pacakane koyo wong kota-kota ngono ka lho. Mosok to, Di?
Lah, aku pernah percaya ya. Wis ngene. Saiki yo mel aku nyegat bocae dijak kenalan. Piye to ki? Mosok kenalan arep ngajak aku. Terus aku kon dadi obat nyamuk. Eleh. Wis to, manut aku. Ayo. Oke. Ini bentuk nyapa tau man, suwen nyopot sepatu saya ini loh. Tapi ojo suwi cepet toh, selak liwat bucahku. Oke. Cai man, jangan sapi sial. Hah? Sapi sial piye toh? Maksudku ki spesial man. Wes, nanti kenai man. Lah, kowe iki arep kenalan karo cewek apa orang begal? Oh iya, man. Oh alah, kampungku tak tinggal pirang-pirang tahun kok renek perubahan jelas. Dalan yo panggah rusak. Tambah omah elek-elek. Terus ki kanca-kancaku padha ning ndi ora ketok. Padha mobiar yo. Lu sepi banget. Lah kaya kaloman bocae cegatan tak anteni kene gendeng kowe iki arek kowe sing arep kenalan. Iya man. Padek oh no, aku arep kenalan mbak. Yuh wong arep kenalane kok kaya arep ngerampok. Grogi aku mbak Rucayu. Pancen rodok gendeng iki mbak. Lah iya lho arep kenalan kok kaya begal ancen jancuk kon iki. Bayo, wayayu galak ngalane buta ijo. Iya ya, Mbak. Rene. Aku Paidi. Aku Dariman, Mbak. Sek, Dariman. Masak kowe lali karo aku? Lah, sampean ki sapa, Mbak? Kok iso kenal aku? Halah, masak lali. Jaman sekolah lawakmu seneng karo aku. Walah, Wiwin. Kowe to, Win? Bunda ayu kowe, Win. Pangkling aku. Piye to ki? Kok do klinian dhewe malah aku diabaikan. Ilang pura aku wae jamane mbiyen awakmu sik umbelen. Aja ngono to Win, isin aku. Stop. Iki lho piye? Kuwi lho kancamu urusi dhisik. Wis jarno ae Win. Wo pedhot tok kowe man. Sing pengen kenalan lho aku malah tok petung dhewe. Yes man, aku tak mulai dhisik. Minggir. Lah piye to ki man? Aku lho durung kenalan wong wis minggat. Lah cahe lho wis kenal aku. Lah kowe lho ora mikir perasaanku. Lah nyapo mikir perasaanmu? Oh, lah matamu ora kena kacang ki man. Oh.